Heh? Heh? Gak mau. Joget sediluk ya. Mau. Joget ya. Ya, lanjut jam 12 sediluk Sayange wis duwe bojo. Joget. Nanging Ayo. aku kebacut tresno. Goyang. Nelongso rasane ngati. Yen aku ra klakon melu duweni. Goyang yuk. Hup. Wis. Nah, Wis. Dah. Ya masuk. masuk. Ya. Nah, Ora lho, wong loro kok bahas perkara lipen ning nyapa kok kowe iki. Kurang apa piye? Alhamdulillah, Rabbil Alamin Mas Haris nih kita tugas Mbak Yu. kelompok rampung, matur